Prabane saya ngung sumunar sasining umi kasonganing dawana kapraban dipaning sang Sri Naranata ing Ayodya widakta asese marmokra kawula tansah Pujastawa sumprapada garwaning pun Kakang Yayi Rekyan Warasinta kawula wonten tindalan ingkang adhawuh Kanjeng Pangeran kepriye Yayi rasaneng yasira Yayi Sinta sun kanthi manjing madyaning wana dandaka iki Yayi Kanjeng Pangeran sesembahan kula sampun malih kok namung manjing madyaning wana nadyan to manjing laaning naga sauger kula tansah nderekaken paduka Kanjeng Pangeran Sri Rama Wijaya dahat rena raos sing manah kula Kanjeng Pangeran. Iya garwanipun Kakang Yayi Rekyan Warasinta ya banget bungah tiasing sun Kakang akarya bombong Nandra Yayi Lesmana wonten timbalan iki ngadhawuh Kakang Mas Duh Yayi nadyanto sira Yayi Darbi rasa tresna kelawan pun Kakang katresnanira sira wujudake marang tumindak anggonira nderek kelawan pun Kakang bebasan nyanti parakusi adhyamung tansah tutmuntat kawula nuwun inggih Kakang Mas jumbo kelawan pangandikanipun Kakang Mbok Ayu Dewi Rekyan Warasinta dhateng pundi kepareng paduka
Kakang Mas dadi kula dherekake ya Lesmana iya. Iya. Lesmana sejatine mengkene ya Yayi pun Kakang wis ngrasa kalamunta iki bakal ana lelakon negara ngayodya kang elok-elok. Apa nyata ingkang minangka dadi kurban ora ana liya kejaba mumpun Kakang lawan Siadi Ketitik pun Kakang kadhawan kelawan Kanjeng Rama kinen manjing madyaning wana sadurunge pun Kakang jumeneng Narendrana negara Ayodya. Lesmana ya senadyan pun Kakang wis ngerti underaning perkara iki mung saka pakartine Kanjeng Ibu Dewi kekeyi anggone milik marang kamukten negara Ayodya ngupayakake kamukten Yayi Barata. Nanging ya wis ora dadi ngopo ya Di. Lelakon iki ditampa kanthi legawa. Kawula nuwun inggih Kang Mas ngislaken dawuh paduka Kang Mas. Kakak sing gawe Rama Wijaya anggling duh hari Lesmana iku talaga asri unining bremara memper tangising putri lahing kala tawira samya bawa raos sinten ingkang kekejer wonten ing Dirgantara ana teng Alengka Prabu Rahwana kanthi kelawan ingkang abdi kinasih kala marica ingkang tansah milang-miling ngaji jangkung. Wah, nyoto ayu tenan yen Warasinta putri Mandili. Tobat. Ayune ngungkuli para bidadari Suralaya. Marica. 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 Piye reka dayamu? Reka dayamu piye supaya Rama pisah lawan Sinta? Cekat boten kula sinuwun.
Sesembahan kula Kanjeng Pangeran. Kula sanget kasengsem kaliyan wujudipun Kidang Kencana. Kidang Kencana trapak waja netra kumala menika kala wau Pangeran. Mugi wonten kepareng enggal bujung Kidang Kencana minangka kelangenan kula Pangeran. Bayangan bayem daya takung rembuyung Arawit ora taru turi karandang gundang Yo Yayi garwaning pun Kakang Rekyan Warasinta wis aja tawang-tawang tangis tak cekeli Kidang Kencana iki Lesmana wonten tindalan sing adhawuh Kakang Mas Mara diake Yayi reksanen karahayane Mbak Yuni Rasinta. Kali Kidang iki kula nyemanggaken kepareng paduka. Aja nganti mbok tinggalake Mbak Yumu ya Yayi. Gatangen ing kawangan aklarepan kamuncar.
kadangipun Kakang Yayi Lesmana pun Kakang Tulungana Lesmana pun Kakang njaluk senjata pitulung Lesmana pun Kakang Kasang saya nggonku mburu kidang iki aku Tulungana aku njaluk tulung aku mati Lesmana terang para kingken manguswa kang layon denyailan memanise wedananira layung kumelaku cemerah nyomaratani kadangku Yayi Lesmana kowe aja nekake kelawan kengraka ya Yayi mara tinggal piyantunen kengraka Pangeran Rama sambat-sambat njaluk pitulung kelawan kowe Lesmana tulungana ingkang raka gage budal nyuwun pangapunten Kakang Mbok menika sanes menanipun Kang Mas Rama Wijaya menika pangindra jalaning mengsah telik sandi upayaning mengsah menika sanes Kakang Rama Wijaya gage tulungana Lesmana kula ajrih dawuhipun Kakang Mas Rama Wijaya kula kapurih nenggo kelawan paduka aku ora usah mbok tunggu aku dhewe wae wani gage tulungana Lesmana mboten Kakang kula mboten badhe kisah saking mriki pangandikanipun Kang Mas Rama Wijaya Lesmana wonten dawuh yen to pancen ngono kowe wis tega tenan kelawan Kang Masmu kowe malah muji syukur yen to Kang Masmu Rama Wijaya nganti temekaning pati kowe malah seneng atimu yen to Kang Raka Pangeran Rama nganti nemahi tiwas wis ngerti jroning atimu yen to Pangeran Rama wis temekaning pati ngalap randane Rama Wijaya nadyan to mati ya Pangeran Rama aku ora bakal ngungsi karo kowe Lesmana. Aduh Kakang Mbok. Jimat sesembahan kula Kakang Mbok mboten nyono menawi paduka ndawahaken prastya ingkang kados mekaten. Inggih. Inggih. Kula saged nampi namung kemawon semanten ugi kula estrinen manah kula mboten pisan-pisan menawi kula anggadhahi pakat ingkang kados paduka dawuhaken nadyanto jagat menika sampun sepen mboten wonten wanita upaminipun ingkang wonten menika namung kantun paduka kula mboten badhe ngepok mboten singgol kanjan wanita kula aturi nekseni Kakang nggo dinten menika kula badhe prastya kula badhe nglampahi wadat tanpa krama Kakang Mbok jrih kawula ngabdekaken kelawan paduka Kakang Mbok Rekyan Warasinta nadyanto dawuh paduka tumandu ing manah kula kados braja lungit nanging kula tampi kanthi legawa inggih badhe kula estaken dawuh pangandikanipun Pangeran Rama Wijaya badhe kula susul mestuti dawuhipun Kakang Mbok namung serupa nyuwun kula Kakang Mbok panjenengan sampun ngantos medal saking lebeting Arajah Kalacakra. Palenggahan paduka menika badhe kula caosi rajah minangka petager. Karana sampun ngantos paduka medal saking lebeting Rajah Kalacakra menika.
Wah, nyata julik potet mari cowah pinter kowe mari ya. Ijen tanpa rawang kowe Cinta. Cinta. Cinta manuta karo aku. Cinta kaya mundur marang Praja Kalengka Cinta. Ana malate. Ya, jan ora kelakon. Ping pindho. Kelakon tak boyo kowe Cinta. Manut. Manut. Ya. Permono penyawanku. Jebul ana rajae sing ngalang-alangi kelawan Cinta. Ya. Aku ora bakal mundur. Raja kaya mengkene iki apa? Sepele tumraping aku. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kapon rekincanging awet risang mawe kandrung sabarang katulu bukir moyak maye kapon yat balewur Kacari kala semono Sang Prabu Dasamuka sigera ngeningaken cipta nenuwun marang pangwasaning Gusti kinarya nandharaken Raja Kalacakra eling-eling Prabu Dasamuka ingkang lagi jinangkung karo dewane sami sakala kinedhepaken dadiya tambar aber Raja Kalacakra